Kodong salam, kodong jati, sehingga salam kumpul tambah rezeki. Kodong salam, kodong walok, sehingga salam kumpul tambah songkrok. Tambah banter. Kodong salam, kodong nanas, sehingga salam kumpul tangi lunas. Tidak ini banter, tamu kek. Kodong salam, tansai itu, sehingga salam kumpul orang utuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Memiliki dari memiliki untuk tujuan rondo anak telu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة وبعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله كيفما كنت وأقم الصلاة وخالق الناس بخلق حسن صدق الله صدق الرسول اللهم ارحمنا بالقرآن. Pujian teman-teman sesepuh orang sesepuh yang satu kehormatan. Pujian teman-teman Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Mu'minin yang kami hormati. Pujian teman-teman Quranim, Qur'anawat, Prokiai, Ustaz yang tansah nanti kitab suci hingga yang tak ini. Wabil khusus teman-teman Ketua Takmir Masjid Al-Mu'minin Bapak Joko Sarjono. Nggih. Putih. Ada terus tak terus ini. Saya kira semua berderakan menjalankan puji syukur mengucapkan saudara Allah Subhanahu wa taala dan dilafal alhamdulillah sesarakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin jam menika kita tasih kaparingan sehat, tasih kaparingan nikmat, tasih kaparingan sempat, tasih kaparingan umur panjang. Tasih kaparingan nikmati iman Islam sehingga kita saged nindakaken dawuhipun Allah, nindakaken salat subuh kami berjamaah, dipelajaran silaturahim ugi thalabul ilmi. Mugi-mugi napa yang kita tindakaken wonten ing jam punika saestu dados salah setunggalipun amal yang terbaik yang dinipun kita. Sehingga kita dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan kanthi amal menika kita pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Sehingga kanthi rahmatipun mugi-mugi kita sedaya dipun berkah wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ugi kula kalih saged sowan wonten ing saben panjenengan wonten ing panggihan menika kula nderek donga. Mugi kula panjenengan sinau sedaya ing jam menika kula tunggaken mugi-mugi tansah pikantuk barokah. Amin. Dipun paringi rezeki kang kathah. Syukur turah-turah. Kena disangu ibadah. Saged digirinaken haji lan umrah wonten Makkatul Mukarramah. Kena dituku sawah. Kena digiringkat omah. Kena digir bayar sekolah. Bu bapak-bapak muga-muga bojone tambah. Sampai pasti tambah mau maksudnya tambah itu. Mugi-mugi dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah.
Dipun paringi putra-putri ingkang saleh salihah, dipun paringi gesang ingkang istiqomah, sedanipun husnul khotimah. Mugi-mugi mangke saged mlebu jannah Allahumma amin ya rabbal alamin. Salam-salam mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seberapa pantun keluarga-pun, para sahabatipun, para umatipun, mugi-mugi kita larang turun kita mangke dados umatipun ingkang badhe dikantos syafaat dan yaumul qiyamah Allahumma amin ya rabbal alamin. Ibu yang kula hormati, menawi kita gatosaken kadang-kadang kula panjenengan itu sok nanti mikir boten. Ngopo awake dhewe kali Gusti Allah sampai saya keten kok diuripke karo Gusti Allah. Padahal mungkin koncone dhewe sing dhisik cek cilik dolan bareng, sekolah mangkat bareng zaman SD, saniki dipundhut karo Gusti Allah, nggih. Sing dhisik mungkin koncone dhewe angon, zaman cek cilik nggih. Angon kanca nyolong jambu bareng. Apa rumah saku sing sakniki dari ketua takmir masjid ora tau nyolong jambu. Koordinator. Apa sakniki sing dadi ustaz dikira cilikane ora tau nyolong ngono. Contoh semua nyolong nggih. Yo mungkin koncone dhewe dhisik jaman angon nyolong jambu bareng sakniki wis dipundhut karo Gusti Allah. Bisa jadi tanggane dhewe sing dhisik kerja bakti bareng, rapat RT bareng, rondo bareng, nyanti-nyanti bareng sakniki dipundhut karo Gusti Allah. Bisa jadi jamaah awake dhewe jamaah masjid Al-Mukminin nggih. Sing mangkate bareng nek pengajian minggu yo jejer padha-padha ning pojok. Siji teklak terus siji merem. Mungkin sakniki dipundhut karo Gusti Allah. Lah ngopo awake dhewe kok derek dipundhut karo Gusti Allah? Kok awake dhewe duretke karo Gusti Allah? Nyun sewu. Nurut jenengan sebabe napa to? Ibadah. Oke, ibadah. Terus kontrak derek entek. Jenengan jaluk pirang tahun kan? Nyun sewu. Nggih. Menawi kita gatosaken ngopo awake dhewe kok derek dipundhut kali Gusti Allah? Ternyata jawabanipun setunggal. Awake dhewe iki dianggep derek pantes ketemu kali Gusti Allah. Mula awake dhewe dikai kesempatan untuk memantaskan diri ketemu kali Gusti Allah. Sebab nek wong niku butuh aja meneh kok ajeng ketemu Gusti Allah. Wong tiyang iku ajeng ketemu kali tiyang iki mawon. Butuh memantaskan diri napa mboten? Nggih. Wong niku nek ajeng among tamu nyuwun sewu. Among tamu niku lho. Jenengan kan among tamu jam 10. Dandane jam pinten iki? Jam 5 wis antrine salon, jam 6 dandane wis rampung. Saking wedi bengese ilang niku lho. Jam 6 kok jam 10 aku mingkem e ta, Mas. Mantap. Mergo bengese dak semelang. Ilang niku ben apa niku asline? Ben pantes ketika dadi among tamu. Arep dadi among tamu mawon butuh memantaskan diri. Bapak-bapak itu ketika kena among tamu nyun sewu direwangi nganggo jas. Padahal iki jase nyilih napa tuku napa nyewa. Nah, duwe nggih, catok ya duwe. Menerang duwe yo. Nyun sewu, niki butuh memantaskan diri ketika kita menika gur dadi among tamu. Ketika jenengan ajeng teng masjid yang niki pengajian, niki butuh memantaskan diri napa mboten? Nggih. Lho, niki napa pengajian, misalnya jenengan kaosan oblong, sporot, kali nggo sarung, jane teko masjid ngeten iki. Asal napa mboten? Asal. Nek patut napa mboten? Mboten patut. Wae ora pengajian kaya Pak Joko. Nganggo lambe kuku, sarunge coklat. Bedino sing niku yo kuwi ngene. Mboten Pak Joko kathah insyaallah. Lho, mula niki kita butuh mantas, mula ajeng ketemu kali Gusti Allah. Niki awake dhewe niki dikek kesempatan kon memantaskan diri agar kita ketemu kali Gusti Allah. Menika saged patut lan pantes. Sebabnya napa awake dhewe niki dereng pantes. Nah, iki sing dadi permasalahan. Wong gelem ra gelem awake dhewe iki sok ben kan mesti ngadep dumateng Allah. Nggih mboten? Enten sing pengine urip terus ra ketemu Gusti Allah. Mboten enten, Pak. Nggih, wong Allah niku ngendikaken wonten yang Quran niku tiap umat niku enten ajale. Yen nggih, tiap umat niku enten ajale.
Faida diajarul la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wal kulli ummatin ajal, dan tiap-tiap umat itu ada ajalnya. Faida diajarul la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nek istikoti tiwan cilik niku rasa diundur sesaat, ora rasa dijoke sesaat, ora rasa diundur, ora rasa dijoke. Tiap umat niku lho enten ajal. Ajal niku napa? Ajal niku napa? Boncate nyawa. Boncate nyawa niku mati. Mati niku meninggal. Meninggal niku seto. Seto niku ajal. Ngoten niku. Bengkok wae. Ajal itu jatuhipun batas waktu. Setiap umat itu enten batas waktune dhewe. Tergantung kita niku umat sinten. Nek jenengan dadi umat Nabi Adam. Nah, umurnya Nabi Adam niku pinten? 1000 tahun, berarti umatnya 1000 tahun. Lho Jen. Jadi sok bayangke 1000 tahun. Dadi RT 1000 tahun terus koyo opo? Dadi RT kok 1000 tahun. Nek jenengan dadi umat Nabi Nuh, Nabi Nuh iki wis pinten? 950 tahun. Berarti umurnya nggih 150 tahun. Dan jenengan umatnya Nabi sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umurnya Nabi Muhammad itu pinten? 63. Berarti umatnya kok rawan ini dari malaikat rata-rata nggih 63 tahun. Mula umat ini sesuai kali Nabi ini ketika meninggal. Mula nek Nabi Muhammad itu 63. Nah, sing sakniki esuk iki jenengan kok umure 32 tahun. Semelas saksi sok umur itu dilo. Berarti arek bukan arek muda, karek itu arek dilo. Begini saya. Nek sedaya rata-rata, tapi Rasulullah menikahkan umur umat antara 60 tekan 70. Buluh swidak tekan 70. Ngati-hati. Niki malaikat Israel nu tilak-tilik mawon. Nek punjul 70, enten sing punjul 70. Ya, nek punjul 70 tenang mawon. Malaikat malah boten nyedak. Soale malaikat iki sapal, toke wae mati dhewe. Nek rata-rata usia ini sesuai kali Nabi niku swidak telu. Pak Joko penting tadi. Saya kata darah pahami itu kok. Saya kata papat. Nek swidak telu berarti kurang. Lumayan. Incen sangang tahu. Kaya kula sakniki umure pun 50. Nek jatah kula 90. Orang di umur kudawa kok gede ngopo. Awake dhewe. Dawan-dawan. Belum yang saya, tapi setiap kita pasti yang terbatas ini kita enten wayahe ketika kita ngadep dumateng Allah. Ning kita mboten enten sing ngerti kapan wayahe iku bidal ngadep Allah Subhanahu wa taala. Mula nyuwun sewu, Pak kula dhisik niku nek mligi karo anake. Leh, wong urip iki kabeh bakal mati. Wong mati kene tentang perkara le. Sing telu ora penting, sing penting siji. Nggih Pak kula. Siji, kapan kowe mati? Penting mboten? Halo, penting mboten? Mboten penting. Mati ku aja kapan-kapan mboten penting. Aja sakniki sesuk sok ben 10 tahun kas, 20 tahun kas. Ternyata mati kapan niku mboten penting. Rata-rata wong nek guru kabar mati sing ditekoki napa? Loro. Kowe syarat wong mati kudu loro. Padahal enten wong loro malah ora mati-mati. Enten lho, wong loro kira tahu. Ora mati-mati. Sing ngopeni mati dhisik. Soale jujug. Diopeni ramali-mali akhire sing ngopeni malah setruk terus. Mati dhisik sing loro iku malah isih muni. Mula dhewe mesti lho enten wong waras tiba-tiba mati. Pengajian ya enten lho. Pengajian yang pojok mati. Nek mau ngisi pengajian mati lho. Mereka itu sampai aku mau ini. Jadi rata-rata. Sing nomor loro ditekoki napa wong mati niku? Umur,
Piro kaya syaratnya wong mati kudu tuwa. Padahal sakniki sing mati wong nom karo wong tuwa kaya endi? Wah, kita sing tuwa kan. Nom. Iki kadang-kadang wonten niku enten. Mula kadang-kadang nggih kula niku lho, nggih kula niku enten wong jek umure jek akeh 20 tahun. Niku hobine niku mancing. Mancing biasanya niki dalah pas esuk niku dijak mancing, biasanya dia sering mancing gajah pungkur. Cuman niki dijak ke wong, dalah dia nggih mangkat. Pas subuh niku pun mangkat. Tengah mancing di wong niku nek pikir kan iwake cilik-cilik boten gelem. Akhire Pak getek niku. Tengah kolo. Tengah-tengah mancing niku jam 7 niku kabar. Tengah-tengah mancing, dia mancing niku aku duduk. Rokok iki boleh mati kok. Ukur niku nggih boten enten sing ngerti. Artine napa? Boten mesti. Mula kapan mati boten penting. Sing nomor loro, nek endi mati penting boten? Penting boten? Boten penting mah. Awake dhewe niku lho sing mati tetep boten penting. Allah dikatakan pada surah Luqman ayat yang terakhir nih kau ini, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, dan tidak ada yang tahu di bumi mana kalian akan meninggal dunia. Dari mesti kalau mau Gondang Rejo kok matine ning Gondang Rejo. Jenengan wong pundi Margo Sukan, matine ning Margo Sukan. Sapa ngerti? Jenengan wong Margo Sukan. Matine dalah neng Kemukus. Sudah pengen apa kok punya soal? Apa mungkin? Sapa ngerti kalau Gondang Rejo matine neng Mekah. Mula nek endi mati ternyata boten penting. Mula nek jenengan ketika teman bersuka nek iki nek makbar utawi kuburan. Iku nek sing urip rasa pesen sik. Kadang-kadang sing urip niku pesen, kula dhisik tau model ngoten niku. Berarti sing urip niku kok pesen gone kene ngoten niku. Giliran nek sing mati kok bingung kok buat. Ora enak, gone ora wis entek. Kula sanjang sing do pesen-pesen iku untuk makan kan dulu. Nggih, lupa ayake mari mesake sing mati dhisik dadi ora ora mengko. Kula nek dimati boten penting. Sing nomor 3, sebabe apa mati penting boten penting. Mati niku enten sebabnya tiba, sebab tabrakan, sebab loro, sebab lalian bekan. Lalian bekan mati. Nek mati niku sebab ketimbang paku, sak glandare. Nah, ini bisa jadi sincere. Mula sebabnya mati napa? Boten penting. Sing paling penting itu nomor sekawan ternyata dalam keadaan apa meninggal dunia. Husnul khotimah utawi suul khotimah. Niki ternyata sing paling penting niki. Mula nek dhewe pengen mati dalam keadaan baik ketemu karo Gusti Allah, kudu sing husnul khotimah. Nek pengen mati husnul khotimah, niki membiasakan. Sebab Allah itu mematikan seseorang sesuai dengan kebiasaanipun. Wong mau berkulino pengajian, insya Allah matinya pas pengajian. Jadi kalau di enten pas pengajian itu, jadi gue nih jadi terus ngorok terus itu terus. Oh, beri pun tahu ini deh. Udah, anjing busungnya pun. Gitu saya. Kalau enten saya nonton itu, enten gak kulino ngaji, insya Allah matinya pas ngaji. Pakai motor orang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. Insyaallah husnul khotimah. Soalnya mati pas ngaji. Enten mati pas sholat. Wong berkulino sholat, mati pas sholat. Bapak rencana kula niku pas sholat isya.
Jadi Sabtu enjing iku nganti sonten diri ngerek teng sawah. Ngertos nggih ngerek? Nggih, panen-panen. Jam gangsal mantuk adus terus ke masjid salat maghrib. Mantuk ing masjid bar maghriban dahar kali unjuk wong yo malah. Terus misah niku balik ke masjid balik. Salat misah. Pas rakaat pertama sing ngadeg imam niku sing maca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niku lagi teko Ar-Rahmanir Rahim. Niki tiba-tiba dhek dawah situ pas rakaat pertama. Mati dia pas sholat. Insyaallah husnul. Oh. Mulai iso membiasakan kesaidan. Wong berguna zikir, insyaallah matine pas zikir. Wong berguna maca selawat, matine pas maca salat. Wong berguna ceki. Matine ceki. Malaikat gedeg tenan iku. Wong berguna rasa-rasa, matine pas rasa-rasa. Wong wedok gane nyineni bojone lho. Mungkin hati-hati, ini agak nyineni bojone. Tapi ini buat ke buge. Oh, insyaallah. Soalnya saya lupa, wong lanang itu kena dititeni. Wong lanang kok lemu. Nah, biasanya disayang istri. Nggih, wong lanang nek lemu disayang istri. Tapi wong lanang kok muru ngenes bendina disayang. Nggih, kalau nek wong lanang lemu disayang istri. Nek wong wedok lemu, nah niku ndak. Ya, Alhamdulillah. Mula awake dhewe iki lek pengen ketemu karo Gusti Allah, memantaskan diri kudune mati dalam keadaan husnul khotimah. Mula kulino kemawon. Mula niku nek diundang pengaosan, di WA sing penting gone jelas, jamnya jelas, sehat sempat insyaallah budal. Mula iki ngoten niku. Tak goleki gone mesti ketemu sing penting enten Sherlock. Lho sapa ngerti mengke pas pengajian mati. Insyaallah husnul khotimah. Mungkin nanti jamaah ini. Berdua misalnya, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut kalih Gusti Allah. Kula wa injak di para pengaosan subuh barokah wonten ing masjid Al-Mukminin. Bapa Joko Sarjono. Sing ngrawur aku semangat iki. Ngapun dari Pak Joko? Ya Pak Joko yang saya toh nggih. Saya apa saya? Saya apa saya? Saya apa saya? Terus sekarang ngangkat itu nggih. Boten Pak Joko iki saya insyaallah. Kan Pak Joko. Biasanya nek sing nggo contoh mati kan sing nutoni, biasanya sing mati siji sing nggo contoh. Itu mati mawon mungkin Pak Joko Sarjono panjang umur. Wong sak donya mati dhewe urip ijek. Sing paling penting iki awake dhewe iki mempersiapkan diri ben pantes ketemu kali Gusti Allah. Lah sebab apa awake dhewe dianggap dereng pantes ketemu kali Gusti Allah? Niki sebabe rong perkara. Siji, mergo awake dhewe iki jek kakean dosa. Kula Allah niku boten pengin hamba niku nek ketemu kali Gusti Allah dalam keadaan dosa. Wong jenenge Nabi Adam kemawon, dia dosa satu kali niki diusir saking swarga. Lah awake dhewe sing teng donya nek cekokan dosa, Allah boten pengin ketemu. Mula nek pengen ketemu kali Gusti Allah, dhewe kudu wong sing ora duwe dosa, kudu dikai kesempatan kang tobat kali Gusti Allah. Sebab yo saya punya modelan awake dhewe iki dosane kathah apa sih, Dek? Kathah pun ketok bu modele. Niki Pak Joko dosane kaya apa sih, Dek? Oh, wedi kok. Sebelah ngundang subuh barokah terus suci. Niki sing gawe ceramah dosane kaya apa sih, Dek? Ya kemana kompak sampeyan. Ya kaya ora seneng. Nggih, nek paling ngutingali paling kaya iki dosane kulo. Nah, ibu-ibu itu wajahnya ahli surga kabeh. Ini kita wajahkan bintang kabeh.
Lanjutan sithik. Nyun sewu. Mulai dhewe niki lho, nyun sewu. Niki rumangsa dosane dhewe niki kathah kula dhewe kemantes ketemu kali Gusti Allah, dikek kesempatan contoh kali Gusti Allah. Oh kadang awake dhewe iki sok kulino dosa kadang boten krasa. Nggih mboten? Kadang apa sing enten ngen awake dhewe iki lho, iki kadang-kadang gawe dosa boten krasa. Mripat gawe dosa ora krasa, kuping gawe dosa ora krasa, lambe gawe dosa ora krasa. Belum sewu. Mripat iku sing sering gawe dosa. Niku biasane mripat lanang napa wedok? Oh lanang. Nggih, pas lanang niku biasane kandang-kandangane aneh. Wong lanang ku karo wedok ayu seneng mboten, Pak? Bapak seneng mboten, Pak? Seneng. Sing tuwa wis seneng. Aja meneh sih. Nggih, sing Pak Joko. Wah, ternyata ngelu seneng. Ternyata nggih padha wong lanang kuwi nek wong wedok ayu niku nggih seneng wong. Napa meneh sakniki kadang-kadang wong saya teng dalan-dalan niku lho. Kadang-kadang wong wedok niku lho ketok klambe niku ora klambe. Sakniki piye sing dosa sapa ngoten niku? Apakah kita laki-laki mripate sing nonton? Apa sing do ora mau wedok sing do klambine do ketat-ketat niku? Wong kula dhisik tau, kula niku kan termasuk laki-laki romantis. Waduh. Kula niku sering bojo kula ra kita ngrong pisan sasi pisan niku tak jaten mall. Blonjo ngoten niku nggih. Blonjo karo lak-lak liya lak-lak ora. Mboten ya karo blonjo. Kali blonjo beleran ngoten niku. Nah, kula niku kan mesra, bojo kula kan diceritakan ibu kula niki sayang kok. Wajib apa lu tak beres. Wajib apa tak beres. Bayar apa? Aku beres bayar sapa? Selamat muka ya boleh. Wah, pas mlaku kok terus delar ning ampan niku. Ana wong wedok niku wayu tenan. Wong wayu gedhe dhuwur kuning sautur. Wong niku lambene ketat buntel. Katoke ketat isor buntel. Wayu kan, mriki kaya keren kan. Makane tuwa-tuwa. Keren. Niku ketika mlaku wonten niku lho, kula niki lho bojo kula niku ngeten-ngeten kan. Pak, kula iki dosa ora? Ya dosa. Lah kok kowe nyawang? Lah melek kok aku. Lah piye nek kok sampeyan meremake ngono. Ya tetep nggih, tetep regel-regel. Tapi kula kan terus istighfar astagfirullah aku yo ngono. Pak Joko wae. Oke, bojo kula wis golek surono. Ada wedok terus antar balik minyak apa. Niki rata-rata wong lanang niku kadang ngoten niku. Nggih, oke-oke ngoten niku. Oke-oke. Tapi nek bapak-bapak iki insyaallah boten. Sepo-sepo insyaallah boten nggih Pak nggih. Nggih, ora iso ngomong-ngomong. Lambe niku sing biasane kok kan muni, lanang napa wedok? Lambe iki sing kandhane nek lambe lanang napa wedok? Nek dikandani bantah kula lanang napa wedok? Oh lanang, jare lanang iki Mas. Nggih, berarti nek omah dikandani ngeyel itu lanang nggih. Oh, nggih, dikandani pangsulan terus niku lanang nggih. Nek dalan iku receng iku menggonane lanang nggih. Nggih, nek itu boten kok nggih. Boten kok mriki apik kok Bu. Saya nggih Bu nggih. Kok kene iki nek pabrik motor kok menggo ra receng kok. Lah lambe niku sing kandhane biasane lambe. Lambe wedok. Sing kok aku niku padha kok kaya sunat kok niku mesti oke wong wedok. Wong lanang niku rata-rata boten patek oke. Muni anteng wong lanang. Lho wong lanang niku nek distik kok sak kecap. Saurane sak kecap. Tapi nek wong wedok distik kok sak kecap. Saurane 17 kecap. Nek mak percaya iki. Jenenge nek kok itu Pak RT, itu Pak RT lho. Boleh. Hah? Oh bisa pikir ya sehat Allahumma. Misalnya jenengan tetanggane teko iki, kamu di warung tugas nopo obat. Obat nopo obat sing lara sinten bojoku, bare ngono. Tapi kok nek wong lanang. Tapi nek wong wedok iku didikoki. Sak kok wong timbuk dhewe. Sauran itu 17
Cepat aku mau ke pasar JJ, ya Allah tak rela makan bersyukur deh. Aku minta tadi motor kira begitu urip kayaknya kota andalan dulu tekan gue balik sponsor dalam sponsor itu gantak tuntut itu dalam bertambal ban gue kayak cukup. Terus tak tuntut itu kalau dalam tambal ban itu tak buka itu naik begitu deh buka itu terus kawan itu apa tahu aku ke pasar ini dari saya mau pergi di lahan itu bayang no. Betul itu lah beli rumah kesukaan apa gudang kerja mereka. Oh gudang kerja, panci bubu gudang kerja itu modelnya kok tadi. Neng pindahan kok marco sukan. Marco sukan kok betul itu apa? Mereka saya pindah gudang. Susu tak kalau pindah ini kok. Dan kita tengok itu ambil ini. Sehingga ini rasa-rasa itu lah itu rata-rata. Wedok, aku lo niki mau lho, teko kene iki mesti dirasani kok karo sing masak niku. Wis pati iki kan dirapancing teko jarine. Oke. Jadi, niku kok sing rasani bener. Ustaz e gedhe wae kok jalan. Iki pakanane opo kuwi? Ini kan sinetron gendut kan kaya jalan apa to nggih? Jalan kok. Nggih. Sapa kono bakok nggih. Jalan kok bakok. Ya wis ya. Mula kita menikah kadang-kadang lambe itu sosok kadang-kadang yang biasanya lambe itu kuping ini busuk dari dosa mboten Bu. Mungkin rumoke jenengan iku nek tau gone padu. Niku mang tinggal lunga napa mang rumoke? Oh dirumoke. Karo golek posisi ngoten nggih. Karo direkam ngoten to nggih. Nah, mengkene pun rampung sing padu niku mang kandhane napa malah mang kandak-kandake. Ben ora ben. Kalau niku, nek wong padu ora ditinggal lunga malah dirumoke karo golek posisi. Nek perlu di video nggih mboten. Ha nek bar malah dikandak. Kandak-kandak lho kan mergo kuping iki lho. Dadi salah persepsi sakit kok. Ibu mlaku-mlaku liwat karepe omahe Pak RT. Ibu RT lagi isah-isah, delelak kepleset piringe kroyan pecah. Lah iki langsung ding ngobrol-ngobrol karo Joko. Ketemu kancane ngono, RT demo berpadu. Lah kok dibarang piring kok ngono. Padahal jane isah-isah. Ibu lho iki kadang-kadang gara-gara kuping sakit tumindak dosa. Mula hati-hati. Mula nek dhewe rumangsa dosane akeh, nggo kita istighfar, memperbanyak istighfar dan tobat kali Gusti Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, seperti ini kok sampai biasa. Setengah 6. Jam 6. Mula jam 6 itu jatuh atau keratonan itu, Pak. Yes, 5 menit 10 menit meneh nggih. Nggih, soalnya terus terang sing aku kan Pak Joko. Kalau kan Pak Joko ini yuruk jelas hitungannya ini. Buatan hitungannya jamnya itu loh. Hitungan apa? Hitungan jamnya itu jelas. Kalau tak jelas, ngoten deh. Pikirannya hitungan apa? Amplopmu ini. Mang sukan ini, mang ruangnya dosa gede. Enten kiai ustaz mesti pengajian kantor duit, kantor amplop dosane gede. Nek dosa luwih gede jenengan udah ustaz rangan kopi. Oh, kula niku nek amplop kok kudu tak suwek tak enggak kok. Isine niku tak jiko kabeh tak keke cah yatim. Kula kan kepengin cah yatim. Bojo kula kan yatim. Nggih. Ya saya. Nggih, mamane mlebu rasa suwe pada pengajian kene suwe-suwe pas poin kene iki. Kok tinggal pun do pucet-pucet ketoke do pengen contoh iki. Entok. Nggih, senenge berbuah, lagi sepuh dan berbuah malah mandek nggih. Yang kedua, yang nomor 2, napa awake dianggap dari pantas? Sebab awake dianggap amal itu tesih kekiran. Mula-mula sering matur, nek dalam kondisi awake dhewe saya tuwa ngene iki, nek iso njenengan ndang satu ibadah iku sing gampang, ibadah niku pahalane gede. Ora butuh modal akeh. Ora butuh khusuk, ora butuh napa-napa. Sing penting iso nindakake niku pahalane ibadah napa niku? Hal kok bener akeh. Hah? Zikir bisa tapi pahalanya sesekalan kalau ibadah ini.
Menghormati kedua bapak kayak gitu. Berbakti, berbakti kan butuh modal, betul? Oh, butuh bu. Aku boleh jalan sekolah dengan lain. Aku bakti kok nih boleh ngelek terus. Menyenangkan, ini butuh patek butuh modal. Sholat itu butuh khusyuk, betul? Butuh. Ngomong itu sholat khusyuk gampang apa ya? Mulai sholat khusyuk aja udah jamaah itu lagi, insya Allah itu KPD itu nek sholat dia khusyuk pangeran Allah Akbar ibar katanya mudah aku sadar. Kok kadang-kadang jadi makmum nih boleh, jadi makmum nih. Itu malah rasanya mampun baik banget, bakoroh nih. Ibadah apa ternyata? Sing iso dilakukan gampang, ganjaran juga ini majelis taklim. Wong duga ini majelis taklim butuh modal betul. Umpama modal jadi kan bengi kontak paling berbiro. Lu orang rongemu. Yo sini citape. Mulane duit pak rongemu jam mati lah batu. Awalnya tak kok rongemu jam 3 kok sing mati turu. Ya wis kok. Nggih, nek rongemu iki Pak Joko mboten mungkin. Pak Joko sok rongemu lah. Paling Pak Joko yo rongemu mangan kok. Yo kaceng. Nggih, kadang sedekah itu kena didideni opo. Wong sedekah kok tangan iki ono nutupi. Lebone itu bina 2000. Lebone iki. Tapi kan sedekah sekitar kurang 100.000 ditutupi mboten? Mboten, wong kok tanggung teko kuwi lho dijeteng. Ternyata duweni majelis taklim ngene iki Bu, niki pahalanya luar biasa, paling wakah nuwun sewu. Wong jenenge majelis taklim butuh khusyuk mboten? Boten pun jenengan niku sak penake lho meneh kalih kula nggih. Niku sak penake kesel yo. Asal ora masalah nggih. Wong nek perlu jenengan kesel niku gletak niki pun ra apa-apa kok. Dungan pisan alhamdulillah. Ternyata juga ini majelis taklim ini pahalanya luar biasa. Bahkan Allah niku lho nyuruh memerintahkan kepada malaikat supados-mados di tempat-tempat sing dike majelis taklim. Jadi jangan kau malaikat pun Allah niku kathah. Sinten mriki malaikat rahmat, sinten mriki malaikat maghfirah, sinten guri-guri niku malaikat Israil. Boten maksudnya nginget arep sing ngaji dicabut cinta ngoten niku. Mriki malah aman, tenang awak. Malaikat pun Allah niku napa siji, dongake dumateng jenengan supaya diampura dosane. Mula salah satu diampura dosane jenengan duweni majelis taklim. Sing nomor loro, jenengan disuwunke rahmatipun kalih Gusti Allah. Ben gampang mlebu swarga. Mula sing kerep pengajian ngeten iki Bu, sok ben mlebu swarga niki bareng. Sing ngrungokke tenanan kalih sing turu, padha apa mboten? Padha-padha mlebu ya sing turu ya keri lek. Iki wong metu njaluk dhisik malah ra dalan. Sing mulai sing ngrungokke iki dhisik iki karek ngetuti. Ngoten niku. Wong kula niku sik dikonco jaman nang niku pengajian niku sreg. Tapi begitu pengajian sing digoleki cakap. Mboten begitu rampung dibuka. Pengajiane ra sida kok. Padahal dhek ngono iki. Niki duwe majelis taklim ngeten iki. Sing nomor 3 napa? Malaikat iku ngami iki dongane jenengan. Mula terus nggih majelis taklim kok kaya donga insyaallah diampike kalih malaikat. Niki sing paling gampang niku ngoten niku. Nek kira-kira nyuwun sewu, nek malaikatipun mriku Allah niku dugi. Setan teko mboten? Setan teko mboten? Teko, setan iki ya hubungan kok. Ternyata setan itu tidak kok majelis taklim. Setan teko itu nggawa telung perkara. Siji setan itu nggawa lebu, loro setan itu nggawa kemul, telu setan itu nggawa paku. Lebu itu dinapake disebarke ning mripate wong pengajian. Mula rata-rata pengajian mripate wong pengajian kulit posisi, manggon pojok senden tembok doprok terus karo. Biasane. Lho pengajian tak mati siji-siji. Kaya sing nganggo telu tak bake. Lho nek pengajian pengin tak rampung anggo bareng mawon.
Nek rata-rata lho, mripat ku nek nonton TV kan nggo ngaji, kira-kira betah ndi? Nonton TV. Apa bapak ini Pak? Jenenge ku mripat betah ndi? Nggo nyala kiai pas ngaji, napa penyanyi campur sari? Oh, tenang ini lho. Alhamdulillah. Yo rata-rata wonten niku. Mula mripat iki sok disebari lebu bendang. Sing nomor loro, malaikat ku nggawa napa? Kemul itu napa dikemulke? Wong niku nek ngantuk ten pengajian ku mule lho lho, masjid iki tinggi Jumatan lho. Pas Jumatan itu sing melek kali sing merem kan iki, Pak. Nah. Oh, padha. Nggih rata-rata kese merem. Kenapa kok merem? Padahal nek kemis niku lho, Pak. Bar dhuwur ajeng sare angel lho. Setu niku ajeng sare angel. Nek Jumatan kok angler. Dikemuli setan. Kadang-kadang yang di produksi ini ada yang ini lho Pak. Muadzin ku lho, Jumatan muadzin. Niku aku mah dibuka kok wong akeh. Muadzin iki lho metu turu. Niki pas Jumat. Lho nek wayah esuk niku biasane nek sing dibuka bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Nek dibuka angel iku mana Pak Ibu? Kok coba dulu. Niku nembe dikemuli setan, sebab setan ku lagi ngomuli wong, esuk niku buka-bukane. Angel, mula nek setan ku kale dikir. Mula jenengane bapake kok dibuka angel ampun dibuka kasar. Dibisiki ngangge dikir mawon. Kupingi ampun banter-banter. Ini. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Orang salah, aku curek. Jelas dikone, aku tidak. Nyonce, itu kerja. Mula mripat itu kadang-kadang nek wis turu niku dikemuli setan kowe aku. Sing nomor 3 setan iku ono apa? Paku niku dinapake disebarke ning bokonge wong pengajian. Mula rata-rata pengajian iku ora bentak uset wae. Ada sing silo, ada sing diteko, ada tahiyat, ada sing selonjor, libutan pembuatan rumah terteko mah. Kalau kita betul lagi, ustaz jadi sikil mereka. Ya apa? Berarti seragam nyambut. Betul ya? Nah ini ternyata apa tuh? Kalau apa ini? Ketika kita pengen boleh amalan sing kira-kira amalan itu saged paling parah akan dumadal kita mungkin kita termasuk ahli surga jika mungkin belum bersurga buat Allah Subhanahu wa taala kita tetap akan doa auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala Muhammad sayyidina wa ala alihi wa barik ala kulli sahabatin ajma'in waj'alna minhum bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat innaka qaribun mujib da'wati akhwati al ajat Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan وشفاء لكل داء وسقم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اني نسالك الهدى والتقوى والعفاف والغنى اللهم اني نسالك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في شكرات الموت ونجزاك من النار وعفو عند الحساب ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.